pancen ono gawian. Gini. Jaluk apa? Sing arepane kuwi sapa? Tau ngilu apa ora? Ngilu sik. Wong rambutmu wis putih lho. Aku kepengen blengket banyu biru. Mongko banyu biru ki isih ana sing nglungguhi. Kudune piye? Sopo sing pateni? Pamingit iso sugih meneh. Nek kelakon banyu biru dadekke siji. Isane kelakon Saloka kudu mati. Bagus, kowe jebule ya pinter. Saiki ngene. Aku krungu kabar nek Kakang Saloka kuwi arep ana ing Surapradan. Becike dicegat wae. Arep ana kancane. Wong arep mukti wae ancik-ancik. Wong arep kepengin duweni bondo donya sugih ning mung arep mitenah dening liyan. Yen wong liya brayan ora apa-apa amus dulur arep dipateni. Dadi kowe ya krungu ta? Ayo krungu wong kula niku wau nang isor wit kula. Ya kabeh iki wis tak antepi. Boh aku arep mateni sapa sing baku kekarep aku bisa kelakon. Kowe ngerti? Pamingit saiki dadi desa. Desa sing melarat. Isane makmur blengket banyu biru. Nek banyu biru iso diblengket. Kakang Saloka mati. Kabeh uripe kawula ing pamingit ngene lho. Iso makmur meneh. Yo, aku ngerti. Ning si Adisariti mau karo Saloka ki mau apane? Kuwi lak ya isih sedulur. Aku ngerti. Yen saumpama pamimit pangimit ki mau lagek kekurangan. Kondo wae. Karo wong-wong banyu biru mesti lak disabiyantu paringi apa wae. Umpama aku njaluk diwenehi pira? Ning beda. Nek banyu biru tak blengket dadekke siji karo pamingit. Kabeh bondo donya ulu pawetu dadi hake wong pamingit. Wis sumingkira, ya sah melu-melu. Kowe tak elingke. Tak pernah tuwa aku tinimbangane kowe. Kang Karebet, piye? Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe sumingkira, aja dadi pepalangku. Yen wong lagi ora duweni eling, aku sing wajib ngilingake. Ning gandeng kowe iki ora tak elingake ora tak mbok gugu. Ning papan kene kowe tak kandhani. Kandi sarono kang rodok kasar sithik. Wis. Nek kowe ora minggat saka kene, tak inggatke kowe. Aku ora lunga. Kowe ora lunga? Gong. Padha sedulur kok padha bentak sirah. Kakang Karebet. Tak kandhani. Aku mau lagek wae saka Bintoro Demak. Iki wis tratah Surapradan. Bener. Dumadana disariti iki mau karo rewange Galunggung. Anjur. Teko ning papan kene. Ora tak takoni kuwi arek ne ndi?
Aku nang Surapradan. Ngene di. Aja mbok bacutke nggon mulumaku nang Surapradan. Kok kaya ngono? Yen kowe tumuju nang Surapradan bakal iku mekaning pati. Sopo sing arep mateni aku? Dulurmu dhewe. Ya ora bakal to. Ya mokal. Nek Adi Sawung Sari arep mateni aku, engke iki isih sedulur karo aku. Anane aku iki mau pasulayan kalawan Sawung Sariti mung mergo mbelani karo kowe iku mau. Mergo kowe arep pitenah patine. Wis kuwi kono kowe cetakno kondo dhewe karo sakonane sih. Adi Sawung Sariti. Iye. Apa bener kandane si Kakang Karebet? Yo, takoni. Kok Adi Sawung Sariti duwe karep sing kaya ngono? Apa dasarmu? Dasarku pancen aku ora seneng kowe. Sing ping pindhone kenapa pamingit nganti dadi desa sing melarat? Mergo sing ngentekke bapakmu. Kabar ki ora bener. Bapak ora bakal ngentekke bondo ing pamingit. Kabeh mau mawa dasar. Sing kandha kuwi ora mung siji loro. Sing kandha ki wong akeh. Nek bondo donya pamimit entek mergo saka bapakmu. Kejaba saka kuwi. Mergo wong tuamu serakah. Kanggo mbalekke bondo donya sing dientekke karo wong tuamu. Aku kepengin blengket banyu biru. Tak dadekke siji karo pamingit di Sawung Sariti. Yen bisa tak endakake cukup semene wae. Yen kowe kurang bondo donya mengko bakal tak wenehi. Prabeya saka ing banyu biru. Aku dudu wong emis. Wah arep menehi aku piro sing mbok arep mbok wenehke. Lah butuhmu piro? Ning beda nek tak blengket. Sak leker genthonge oleh banyu biru dadi duwekku. Oh yen ngono siades ora iso tak elekke. Ora. Yo. Kowe bisa blengket banyu biru yen wis nglangkai wangkene Saloka. Eh kabeh. Tutu-tutu. Sah. Thank you.
ayo. Aja manut tak mateni. Hei, tuwe ano susubar. Orang-orang aku mundur mungsuh karo kowe. Ayo, manut bayi matene ben-ben. Ojo, wes ambil. Ojo di. Nek kowe ora wani sumingki lo. Iki tuntutan dinara aja wae. Adi salet iki. Wes, bung, bung. Iya. Sing hati-hati lho. Ayo. Wis. Bocah-bocah kae sing mbok mungsuhi. Mungsuhana sing tuwa. Aja bocah-bocah. Ora sah kangelan sing goleki jenar. Ketemu ning papan kene, ayo manut tak paten ya. Dingolena. Golongan ireng setunggal mboko setunggal sampun pecah. Tartamtu ing mangkenipun badhe wonten kerampungan. Pramila kakang. Nanging kula mangertos tandangipun bugel kaliki kalian sawung sariti kala wau. Ketinggalipun ke taman pusakanipun bugel kaliki. Pramila kakang. Monggo-monggo dipun lapat wonten banyu. Ayo, banyu biru.